Thank you.
Kuliah iki piye? Atas. Ada drone nih. Satu, dua, dicoba. Cek, cek. Satu, satu, satu. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadèrèngé acara dipunmulai, susunan acara satu demi satu mangke kita sampaikan. Pertama-tama kula matur nuwun sanget dumateng sedherek kang sampun rawuh wonten mriki panjenengan denapa panjenengan kanthi ikhlas ngluwangaken wekdal ngantos dumugi mriki mboten sanes mugi-mugi kalihane dicatet kanthi niatan ibadah kersane wonten manfaate nggih. Kaping kalih kula ngaturaken pinten-pinten kelapatan untuk pilih.